Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepangaken kaula Sri Lestari saking SDN Bener Setunggal Kecamatan Rampal Kabupaten Sragen. Wonten mriki kaula badhe ngajak sinau maca aksara Jawa. Menapa kula ngajak sinau maca aksara Jawa menika? Amargi aksara Jawa kedah dipun uri-uri. Aksara Jawa menika setunggal minangka jati diri bangsa, kalih warisan leluhur, 3 pawiyatan subasita menawi wonten basa Indonesianipun pendidikan karakter, sekawan sarana ngatonake rasa batin menawi wonten basa Indonesianipun media ekspresi. Monggo sinau maca aksara Jawa. Dipun pirsani rumiyin tulisanipun mekaten. Menika dipun waca ngo suku, ngu, ro wulu, ri. Ho suku menika mboten diwaca hu tapi dipun waca u. Ro wulu dipun waca ri. Saking mriki nguri uri. Menika ho ko pasangan so ro. Menika dipun waca aksara. Niki Jawa dipun waca Jawa. Saking ajeng dipun waca nguri uri aksara Jawa. Dipun lajengaken menika angka setunggal Jawa kados go. Jo to wulu. Do wulu. Ro wulu. Menika dipun waca jati diri. Menika bo cecek pasangan cecek dipun waca bong. Nika so. Niki diwaca bangsa. Saking ajeng jati diri bangsa. To menika angsal sandangan wulu. To dados ti. Do angsal sandangan wulu dados di. Ro angsal sandangan wulu dados ri. Jati diri. Bo sandangan cecek eng dados bong. So dipun waos tetep so. Jati diri bangsa. Mekaten. Salajengipun niki angka kalih Jawa. Wo ro sandangan wulu dados ri. Niki so no dipun pangku. Dadosipun diwaca warisan. No dipun pangku dados n. Dados niki diwaca warisan. Niki lo angsal sandangan pepet. Menawi niki alit naminipun wulu. Menawi niki bunderanipun ageng diwastani pepet. Lo pepet dipun waca le. Ho suku menika dipun waca hu. Nika lo suku angsal layar. Diparingi layar niki dadose diwaca hur. Saking mriki dipun waca leluhur. Saking ajeng dadosipun
tulisan menika dipun waca warisan no dipun pangku dados n, warisan leluhur. Mekaten. Gampil sanget. Dipun lajengaken menika angka Jawa 3. Tulisanipun mekaten dipun waca po, wa, wulu dados wi. Niki ya. To, no dipun pangku dados n. Menika dipun waca pawiyatan. Pawiyatan amargi nonipun dipun pangku mati dados n. Dipun lajengaken tulisan ngandhapipun dipun pirsani menika supu. Dipun waca su. Menika bo. Menika wonten wulunipun dados si. Niki to. Dipun waca Subasita. Saking ajeng pawiyatan Subasita. Menawi wonten basa Indonesianipun pendidikan karakter. Mekaten. Sekawan Sarana dipun waos sarana. Menika ngo taling to tarung dados to. No taling ko. Niku dipun waos ngatonake. Menika ro so bo to. Wulu dados ti, no dipun pangku dados n. Rasa batin. Saking inggil dipun waca sarana ngatonake rasa batin. Menawi wonten basa Indonesanipun sebagai media ekspresi. Nah, dados nguri-uri aksara Jawa punika amargi setunggal jati diri bangsa, kalih warisan leluhur, 3 pawiyatan Subasita, ingkang sekawan sarana ngatonake rasa batin. Mekaten ingkang saged kawula aturaken, mugi menika saged damel nyurung upaya damel sinau maca aksara Jawa kanthi remen lan gampil. Menawi wonten kelepatan nyuwun pangapunten. Lepat duduhe santen, wonten lepat nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.